L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu comunicasi din Suriname. Liva tripartit hubungan lan persetujuan tripartit pemerintah Suriname, kumpulan karyawan lan perusahaan kanggo berantas karepotan-karepotan beparengan masyarakat. Iki kaya dene, kanggo nyuto sokongan listrik, banyu lan pendaraan, kanggo njogo rerekan, lan efek-efek rerekan sing ora kena disingkiri ono ing pakuwatane tetuku perlu direndakake. Sesambung karo pacek-pacek kanggo bangun sing bakal tumeka lewat investasi ing produksi lan ekspor. Kolonel Henry van Axeldongen, Wakil Bevelhebber Nasional Leger, lan General Mayor Javi Busson, pemimpin sing paling gede tentara Prancis ono ing France Guiana, wis tapak tangan kanggo nerusake nyambut gawe peparengan antarane tentara loro-lorone iki kanggo taun 2022. General Mayor Busson karo rombongan songko France Guiana wis ngrawuhi negara Suriname kekayutan karo parepatan angka 10 babakan Lir Kumanti tentara loro-lorone. Menteri Krishna Mathura anggone matur nyambut gawe peparengan iki wigati temenan kanggo negara Suriname amarga kita ora namung duweni tapel watas sing dipakian nanging kabudayaan lan masyarakat uga flora lan fauna. Pemerintah Suriname ngumumake ono dino Senin wiwit tanggal 1 Desember tahun 2022 ora bakal ono pendaftaran maneh kanggo nampa bantuan saka fonds COVID-19 amarga panyuwunane wis temeka watese. Wong-wong sing wis padha nyatet ono ing sasi Oktober, November, uga sasi sing kepungkur lan sing wis dipilih bakal direwangi sakwise iku ora bakal ana pembayaran maneh saka fonds COVID-19. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu comunicasi din Suriname.